Mas Andi TB. Oh, ngono. Ah, karo Mas Lendro. Ah. Diaturi pinarak panggung ya, Nok. Heeh. Yuk, serampate, So. Yuk. Wis bar mati. Ngerti kancane kula, Pak. Eh. Nyapa wong ditabuhi mbok ya seneng karo kanca-kanca Dwijo Laras lho, Mas, iki. Seneng matamu. Lho, pengendange iki ya dosen kabeh iki, dosen paling gak iki kowe kudune bangga. Bangga, bangga. Lho, ora ngger-angger wong sing nabuhi lho iki lho. Aku ki wis suwek. Lho, wis tuwek. Tuwek. Heeh. Joget serampati ping pisan cukup, Mas. Iki ngono ora tayupan. Tayupane ndek mau sore. Lah, iki apa? Yo, genah tahlilan lho. Wayangan takokne. Lah, ben ngerti lho piyai kene iki. Rumangsane kok. Eh, ngapa mlili? Ngawur ae lho. Klambine padha sale. Lah, kuwi ngono dalange lho, bose awake dhewe lho. Wis ora usah digagas, kanca-kanca yoga pancen nat arep mateni kowe kok, Bi. Ketoke. Arep nyepelekne kowe. Lah, tenan. Dipadakne siram kaya bibit brambang lho, Bi. Lah yo. Ora ngerti apa piye lurahe Banjarjo kene iki koncoku Pak Haji Samsu Kretek. Eh, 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 eh. Weh, lambemu aja ngawur lho. Samsuri. Haji Samsuri, Samsu Kretek kok. Mau diparingi rokok Samsu, Pak Saleh. Eh, Pak Haji Samsuri. Samsuri. Buwone Bu Widodo. Eh, eh, eh. Widyawati. Widowati. Widodo iki rak lekmu bakul kacang kae. Arep ngisin-ngisin. Isin-isin kok mirang-mirangne kowe ya, Be, ya. Kuwi lho termasuk gogo barang lho nyepelekke kowe, Be. Ya pol to oleh nyepelek. Alah, alah, arep mirang-mirangne wis rasah digagas kono. Ora digagas. Ngatu. Neh. Neh. Kaya iso ngendang-ngendang dhewe ya, Be, ya. Nek pancen Saking kerepe ketemu nganti muak nyawang raimu kira-kira. Napa meneh kok kudekne kula mawon lho kewangen kalau iki, Pak. Lah, kok ya lagi wingi ketemu karo kanca-kanca Dwijo Laras lho, Be. Nyepelekno, Mas, kowe. Rumangsamu aku wedi. Sampeyan omahe Solo, aku omahe Tuban. Nyambut gawe padha adohe. Apa meneh mek kowe tak keroyokan sakmene biyane. Aku ora guyon guyon. Wis. Ngono ae tenanan manine karo cah cilik ae. Aku dulure sing digawe. Eh, iki mongko bersih dusun lho iki lho. Wis, aku nek kowe dikeroyok aku gak ngewangi sapa-sapa lho, Be. Aku tetep milih karo Pak Kangko iki. Wilujeng dalu, Pak Kangko. Wilujeng dalu, Mas Lendro. Wah, alhamdulillah wis ketemu neh karo piantun mriki ya, Mas, ya. Wah, ning gone. Ora, aku ki wis ping 12 lho rene. Pengen? Iya. Lho, kowe wis ping pira cah loro rene? Lho lho. Omongne Hitungan. Be, ping pira? Jelasne. Pisan niki, Pak. Eh, lapo pisan kok mbok hitung lho iki? Ning kono batal gak sida. Oh, Akhirnya nggih. sing positif teng mriki, Teng Pak. mriki. Oh iya. Teng desa dusun Ngesong, Ngesong. Desane Banjarjo, kecamatanane Plemahan. Ah iya. Wah, Pelemahan. Plemahan. Kabupatene Kediri. Kediri. Alhamdulillah piyantun sing mirsani dalu niki, Pak. Masya Allah. Lah iya wis. Wah, ibu-ibu mbae niki ke jam 3 sore pun teng mriki lho, Pak, niki. Saestu. Lho, Mbak Edok niki, Mas, Jam 3 sore lungguh ning kene. Ngenteni wayang. Ora benakno panggung. Lho lho. Wah, alhamdulillah, astagfirullahaladzim. Piye, Mas? Piantun Ngesong Ngapa? durhaka, Pak. Lah, kok iso durhaka? Kowe aja lagi pisane ini omonganmu sing penak lho. Dawuhe Kanjeng Nabi bahwa surga ada di telapak kaki Ibu. Lah, kok iki ana anak mangan mboke lho. Endi? Oh, kowe mik ngono kok. Mik ngawur iki iku mik mboke. Kuwi mik to? Mik. Eh, Le, wis gone pake bre dintekne. Ah, yo. Ngawur ae iku jenenge mik iku kok. Mik nggih, Pak. Dados mik menika ingkang Eh, mik. Malam hari ini acarane tasakuran bersih dusun Ngesong. Wah, Ngesong. Matur sembah nuwun kagem panjenenganipun Pak Lurah. Buwo, Buwo. Panitia. Piye, Mas, keadaan panitia malam hari ini? Luar biasa, Pak. Ngapa? Dalemipun buwo enggal. Apa iya? Anyar kris. Wah, urung kulitan sik botonan Botonan kabeh. tulen. Tapi ketok klasik. Betul. Wah, jenenge kamar mandine Piye, Mas? Wah, jedinge ra ono ciduke belas, Pak. Dadi aku mau pipis bingung golek ciduk, setimbangane bingung tak celupne aku ya wis. Mang mbok celupne kolam mau to? Oh, ora ana ciduke. Lah, kok tak nggo kemu. Wah, mateni wong kowe iki. Vitamin Z. Ono vitamin kok Z iki lho. Buah, Pak. Wah, Widyawati. Pak. Piantun niku mboten kados Buwa Bu Widowati. Piye, Mas? Piantun kok menenge kaya ngono. Alah, piye kene kok, Mas, Bu Widowati. Didangu napa-napa iki mesem. Pripun, Bu, kabare? Jar kula niku anu remen nggih, Bu, nggih. Wah, teng mriki piantune sing mirsani wayang kathah. Meneng, Pak. Wah, saking menenge tanggane ora ono sing ngerti lho utange buwoe pira. Tenang. Ah. Nek utang iki ora diumumke kok dadak utang diumum. Maksudnya utang janji terhadap warga dusun Ngesong. Sing Ya. dereng dipenuhi, dereng tersampaikan. Betul. Wah, luar biasa daharane soto. Soto. Bengi sithik pas limbukan diaturi daharan nasi pecel. Pecel. Soto aku lagi lungguh tek soto metu. Seret. Putih-putih tak sendoki tak kira kulbis. Apa, Mas? Lah kok tisu. Loh. Tisu katut tenggene soto. Lah kowe Pak. iki kok ora iso bedakne lho ning. Tapi ya wis gak apa-apa, alhamdulillah. Ning peyek kene karo peyek Tuban piye, ana bedane apa ora? Ana. Bedane piye nek peyek Tuban karo peyek daerah Kediri kene? Nek peyek Tuban niku anu apa jenenge isine kacang ijo. Oh, kacang ijo. Heeh. Tepunge rada sithik. Sithik sithik, kacang ijone akeh. Akeh. Nek kene Oh, atos sing ra umum lho. Kenging kacange, Pak, sing atos. Pasti mbok kowe ning liyane alhamdulillah ya. Liyane ora, buktine kanca-kanca iki lho to. Ora entek kabeh gitu. Lah wis didahar lho iki kok ya ning. Ah, sing penting ngalap barokah teng mriki, Pak. Nggih. Sejarah, Mas Sandi. Pripun? Mriki sejarah kanggene kula. Panjenengan pun ping pinten kalau Pak? 12 kali. 12. Ngendikane Pak Kangko mireng apa ora, Mas? Ah. Piye? Nek dalang ki biasane wis ditanggap bola-bali langganan mesti diwenehi gratis satu kali. Ya mesti lho. Lho ki Pak Kangko patut kita Sabdo Pandito Ratu. Betul. Ora kena mencra-mencre. Isuk tempe deluk, sore tahu. Esuk Esuk tempe, sore dele lele. Esuk tempe, sore niku Pak Le dele. Esuk tempe, sore dele, ora kena mencra-mencre. Jenengan utang mriki lho, Pak. Utang apa? Lho, janji wae. Janji, Janji Pak. apa? Panjenengan nek ditanggap karo piantun Ngesong bola-bali Hah? 12 kali gratis satu kali. Sing ngomong sapa? Lah jenengan wau. Aku lek wis ping 100 gratis aku ngono to. 100. Heeh, lha piye? Jawabane wong Ngesong siji. Apa? Duwe nyikmu ta. 100 iku nggih kok sak taun, nek 100 100 taun lho, Pak. Iya. Tapi mboten nek Mas, napa niki Mas Kangko iki selalu bijaksana kok, Mas. Heeh, lho. Ngerti apa ora ngendikane Pak Kangko kalau wau? Pak Kangko iki bengi iki asline iki ning Ponorogo. Wah, wah, wah. Jane, Mas, nggih. Saking tresnane karo piantun Ngesong karo Pak Lurah iki teko kene, Mas. Wah, wah, termasuk hebat, Mas. Ya ora hebat, kono iki gak sida ditanggap milih adine. Nggih, Pak, nggih. Matamu. Ora, mergo tresna karo piantun Ngesong. Betul. Heeh. Mula adicarane rak bersih desa. Heeh. Ngresiki bumi lan apa iki bumi lan omahe lan jiwa lan ragane supaya piyai Ngesong menika diparingi barokah, diparingi rejeki sing kathah. Ah, bener. Sing petani, Mas TB, muga-muga brambange panene apik, regane payu larang. Sing pedagang muga-muga batine niku sangsaya akeh, sing duwe utang muga-muga utange ndang lunas, sing urung duwe bojo muga-muga ndang entuk jodoh. Ya apa ora? Kowe ku jane ndongakne apa to? Lah ndongakne piantun Ngesong kene lho. Ndongakne ora adil belas. Lho, lah niku rampun pas to, Pak Kang? Pas. Heeh. Sing masalah panen pripun, ndongakne pripun? Panene supaya ngrembaka. Terus Asile akeh, regane payu larang. Heeh, brambange dhuwur regane. Ngaten iki pun bener ndongakne ngaten Ya iki. wis bener to. Wong Pak Lurah malah ndongakne yo ngono. Jenengan niku putranipun Ustad lho. Ki Haji Suklon Suwondo niku kondang dalang nggih ustad, Nggih kiai. Nggih kiai. Dongakno kok muga-muga panenane saya akeh, regane brambang larang, hasilnya melimpah ruah. Niku donga sing ora adil. Lho. Sik to, kowe iso gelar iso gulung lho ya. Nggih, iso buka kudu iso nutup. Heeh. Dongakno panen piye? Eh? Dongakno panen mau pripun? Panene supaya ngrembaka, hasilnya akeh, regane brambang larang. Donga sing ora adil. Sing ora adil nggon ngendi? Niku donga khusus sing duwe sawah utawa tegal. Lah sing ra duwe sawah, nelongso, Pak, atine sampean dongakno ngono kuwi. Lho. Napa piantun sampeyan sing rawuh duwe sawah kabeh durung karuan. Wong lurah sosok bengkoke digadekne. Ngawur ae. Kudu ngerti. Dan emangnya, Mbah, jenengan gadah sawah? Lho, gadah. Oh, iki koncone kono iki. Bu, jenengan gadah sawah? Duwe kabeh. Alhamdulillah. Lho, dongaku ya pas to, Mas, becik to, Mas. Dongakno niku sing komplit. Komplite piye, pomo komplit? Muga-muga sing duwe sawah panenane brambang hasile melimpah ruah, regane brambang saya larang. Dene sing urung duwe sawah, tak dongakno muga-muga taun ngarep ben iso tuku sawah komplit, malaikat nyatete ora bingung. Ngaten lho. Sik to, kowe iki kok ngomong tekan malaikat iki pangkatmu apa? Lho, ma pangkat kula sak ngisore malaikat dhuwure mudun to, Pak. Wah, PLT. Sik PLT. PLT apa lho ki kok PLT? PLT apa, Mas? PLT ki apa? Mbuh, aku jadi supir-supir dulu. Wong ora mudeng ora paham kok ndadak omong. Dongakno niku sing komplit. Heeh. Dongakno kok niki dicatet malaikat mungkar lan nafsu lho. Eh, Mas, Mungkar Mas. nakir. Mungkar lan nangkir kok mungkar. Kowe lek ngomong aja tlonyar-tlonyor lho, Mas. Iki bumi kene biru waliden lho, ngendikane Pak Kangko ngerti apa ora? Iki acarane rak bersih dusun utawa tasakuran. Wis ana dalile bismillahirrahmanirrahim, la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wong sing gelem syukur ku bakal ditambah nikmate, dene wong sing kufur bakal entuk adab sing luwih pedih. Yo jenengan Lho. rungokne niku. Lho, aku iki ngomongi kowe kuwi lho. Lah ya karo iki barang. Ora mudeng niki. Eh, Iki dagelan weton pondok ngene iki. Jenengan apa mudeng? Lho, ngerti. Napa? Sok sapa gelem syukur? Eh, Indonesiane Arabe. La in sakartum. Terus La azidanakum. terus Kaya TB. kok yo ora ngerti lho kon. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Wong sing gelem syukur bakal ditambah nikmate, dene wong sing kufur bakal entuk adab sing luwih pedih. Anandhofatu minal iman, kebersihan sebagian dari iman. Ora paham kowe wong gundul, ora mudeng niki. Iya, heeh. Mengkap-mengkap sirahe delok to, bun-bunane ndup-ndup metu keluke. Kuwi sirah apa kompor gas? Heeh. Mula nek wong urip iki kudu sedekah ya. Nggih. Gawe senenge wong liya. Kul ma'rofin sedekatin. Ah. Wong sedekah iku ora dikurangi malah saya tambah rezekine. Ah. Contone kaya Pak Lurah nggih to, Mas? Pak Lurah. Pak Lurah warga mriki sedekah kok ikhlas lillahi ta'ala 10.000 dilipat gandakan menjadi 100.000. Iya, heeh. 100.000 kok ikhlas dadi sak yuta. Sing Ah. penting kuwi kuncine wong sedekah kuwi ikhlas. Iki lho. Iya. Wong sedekah niku kuncine ikhlas, buak dhuwit niku kudu ikhlas. Kula pun nate nglakoni. Lakone apa? Buak dhuwit 1000 ikhlas, Pak, dadi 60.000. Apa kuwi? Loh, tuku togel. Sayang kopi kok kleru jane entuk 300 aku. Pak polisi iki lho, Pak. Wong iki nyoto iki kaya Pak Haji Samsuri ku, piyaine ora kulino napa niki tombok togel, ora ono judi, main ceki dan lain sebagainya. Pak Haji Samsuri Mboten nate tombok togel. gak tahu tombok tapi titip. Lho lho, ngawur ae. Waktu titip ning masyarakat bahwa itu adalah pekat. Betul, Penyakit masyarakat. Salah pungging pemerintah, dosa mungging agama ora kena larangan kuwi, Mas. Dadi nek wong sedekah kuwi kudu nggawe senenge wong akeh. Gawe senenge wong akeh wis kunci ikhlas kaya warga mriki nyenengke wong akeh, insyaallah swarga panggonane. Contoh meneh sapa? Panjenenganipun Mas Kangko Dalang. Bengi iki gawe senenge warga Ngesong, warga Banjarjo, insyaallah swarga panggonane. Sinden-sinden ki nyenengne wong akeh, suwarga. Dadi sapa wae sing gawe senenge wong akeh Tanpa pamrih mesti munggah swarga. Kuwi wis pasti. Pasti nyuwun. Pasti kuwi piluange agama. Jenengan nek krungu malaikat lambene ditapuk rasa balik lho, Pak. Lho kok iso? Sampeyan iki lagi ikrok loro ae kok nuturi wong. Lho, pancen yo kaya ngono lho. Kuwi Gawe senenge wong akeh mesti mlebu Swarga linambaran rasa ikhlas. durung karuan. Kok iso rong karuan? Lah kan jenengan ngerti cah wedok sing nggone dang 1000. Kuwi gawe senenge wong lanang akeh gek murah 200.000 rong dina rong wengi sak pijete. Lah lah lah. Lah jan mlebu swarga apa ora? Aku tau liwat kono. Piye? Ning dang 1000. Ana cah wedok rambuté dawa. Dawa. Aku mlaku diceluk. Celuk piye, Mas? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare kosong. Weh nganggo parikan. Nggih. Kowe yo jawab nganggo parikan. Kula nggih kula bales damel pantun. Pantun. Tuku duku katutan pari. Maksude Mangke kula mriku kalih Pak Samsuri. Ngawur kok. Latu-latu. Sik iki aja dikebyah-uyah lho. Lho, aja ngawur lho, Bik. Aja ngawur lho. Pripun? Kae wong sing ning Gedang Sewu, kae lak nganggo pamrih. Ana pamrihe. Golek duit, golek imbalan. Heeh. Oh, dadi nek nyenengke wong akeh niku kudu ikhlas tanpa Pamrih. ora arep-arep duit. Duit. Ora golek imbalan, Mas. Niku pun pasti. Pasti. Nyuwun sewu jenengan teng mriki lak ndalang ta. Dalang. Gawe senenge wong akeh mboten? Gawe senenge wong akeh. Nek ngono sampean kok bar mayang, Pak Lurah ora mbayari sampean, sampean ikhlas ora? Ikhlas swarga, gak ikhlas neraka. La in saka apa mau, Mas? Mbok gak roh. Sakartum. Beda. Loh, jawab dhisik kok beda. Lah aku nggawa yoga, nggawa sinden. Ah, sampean ora ikhlas neraka ngisor dhewe sampean. Eh, campur sekipu nek kulo sampean iki. Sekipu sapa? Eh, karo Joro Sando niku sampean kancane. Ya ora iso. Sik. Piye Gawe piye? senenge wong akeh kudu Ikhlas. ikhlas tanpa Pamrih. ora arep-arep. Bayaran utawa duit. Sampean bar mayang niki kan nyenengke wong akeh. Ah. Bar mayang mulih ora bayaran, ikhlas ora? Eh, jawaben kene Solo niku nggih adoh. Sik, aku tak takon, omahmu endi? Tuban. Tuban ini lak adoh. Nggih, Heeh. 3 jam. Upamane ya Bengi iki, bengi iki. Iki engko kowe ora dibayar. Ikhlas ora? Ikhlas kok swarga apa neraka kowe? Beda level, Bro. Bebek, eh, kowe Tuban kene iki nggawa sopir, nggawa mobil, tuku bensin lho, ngetol lho, Bek. Ikhlas ora dibayar aku. Ora dibayar. Ikhlas. Lah kok ikhlas? Lah wis lunas lho. Lho. Lah wis ditransfer karo duwo lho aku. Lho, iki wis lunas ta, Bek? Wis. Lah aku kok urung. Engko. Engko ya. Lunase itu kok ngarep gen-genah, tiwas aku Kowe iki matratap. aja nyepelekke Mas Kangko. Mas Kangko ku dalang kondang, dalang hebat, dalang laris, SSN. Aja ngawur kuwi. Wong SSN lho kok pamer. Lho, lho, lho. Apa SSN iki? Sarjana seni, Mas. Kula sak rating kali Mas Dodok. Sing ngendang ki Sing- dosen Mas, lho. Mas apa, Mas? Eskar to? Utu. Napa? SSN MSN. Alah, opo kuwi? Eskar, Pak. Sarjana seni, magister seni. Kowe apa? Eskar. Eskar ki apa? Sarjana karawitan, B. Sarjana karaoke. Lho, dadi aku koncone Mbah Mudin Ahmad. Lho. Nyuwun sewu lho, Pak, ngriki ngrembug perkara bersih desa. Ha. Niki kula tak urun sekedhik babakan ilmu tuwa. Oh, klungsu-klungsu nek Oh, iya. melu. Nggih, Ah. nyuwun sewu babakan king menapa kok desa utawi warga niku kedah ngawontenaken bersih desa. Jenengan ngertos sebabipun mboten? Sebabnya apa, B? Iki Mas Kangko ya ora ngerti lho, B. Sampeyan ngerti apa ora? Ora ngerti. Ora ngerti omong kok. Lho, Iya. lho, ngene tok. Aku iki ben paham, ben nek ora ngerti sampeyan takon. Berene dulu eh. Ya apa? Ah, graji cangkemmu. Nesu lho, nek mboten Aku ki wedi arep jawab kok ndak kleru meneh ngono lho. Niki babakan nyuwun sewu niki mboten guyon lho, serius lho. Lho, iki wis serius. Kula aku ngati-ati ditakoni. Lah nggih sampeyan bleset jawabe guyon, bojomu tak pek lho. Lho lho, eh, sik to. Eh, wong perkara tanggapane kok ndagel kok dadak nglelang bojo lho. Iki ngomong perkara babakan ilmu tuwa, Mas. Nyuwun sewu, king napa kok kedah ngawontenaken bersih desa? Niku wujud syukur marang Gusti Pangeran. Eh, Pangeran sapa, Mas? Diponegoro. Gak aku iku malah Jenenge pangeran ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Malu bertanya sesat Di jalan. Nek ora ngerti kudune takon. Lah iya kok nesu awakmu. Niki wujud syukur. Awit Syukur. menungso niku sampun diparingi tubuh ingkang jangkep, diparingi nalar, diparingi nyawa. Heeh. Lah, kenging napa to Gusti Allah niku kok nyiptakne sirah digawe siji, ning kuping digawe loro? Mata digawe loro, irung digawe siji, kuping digawe loro, lambe utawa mulut digawe siji. Sebabe napa? Sebabnya kok dadi ngono. Sampeyan iki jane dalang cap apa to sampeyan? Mas, sebabe kok dadi ngono? Sampeyan iki kudu menangan lho, aku balane jenengan. Dalang niku mudal piwulang lho. Bener. Babakan Jawa niku paling gak dalang kudu ngerti. Iya. Kenapa Gusti Allah nyiptakno kuping loro, sirah siji, mata loro, irung siji? Sebabe napa? Sebabe apa, Be? Lho, nek mboten ngerti takon. Lek takon piye? Yo, Mbah, sebabe apa, Mbah? Ngono. Luwih tuwa. Aku iki jane arep jawabmu dilek kleru. Lho, jawabe pripun? Eh? Badhe jawab apa napa? Eh? Kenapa kok Gusti Allah niku maringi kuping loro, sirah Sirah siji, mata loro, irung siji, tangan loro, weteng siji? Udele. Udele siji. Sebabe napa? Sebabnya apa? Mergo menungso niku ken eling. Maksude eling, Be? Berpikirlah dua kali sebelum kamu melakukan satu perbuatan. Eling lan waspada. Maksudnya? Sadurunge tumindak napa-napa kudu mikir ping pindho. Heeh. Ben ora salah kedaden. Kenapa driji kok 10? Drijine sampean pira? 10. 10 kowe, Be. Lah, sampean iki jenenge awas ora to? Kowe kok ngicik? Iki 10 kok ngomong Lah, 10. lah, bekar nih. Eh. Pira niki? 10. Alah, kleru lho. 10 B sing kaduan kene ketok kok. 1, 2, 3, 4, 5. Sampeyan simpen sik. 5. 10, 9, 8, 7, 6. 6 tambah 5 pira? 11. 11 lho, jadi 10. Mongko ngomah 10 lho. Sampeyan Lah, golek tambah kok ndi to, Pak Kang? Lah ya kok iso luweh lho. Sik. 1, 2, 3, 4, 5. Simpen. Heeh, tabung. 10, 9, 8, 7, 6. Niki pira? 6. Niki pira? 5. 6 tambah 5 pira? 11. Lah jare kok 10. Lek golek Sampeyan tambahan cacat kok bener lek sangklir sampeyan dadi. Jangkrik. Lah lek menghitung kok dhuwur kok. Lah sebabnya apa menusa kok mesti diweni driji 5? Driji 5, driji tengen 5, kiwa 5, driji sikil tengen 5, sing kiwa 5. Lah sebabnya apa? Niku merukun Islam. Rukun Islam. Wong urip nalika dilerekaken wonten alam donya dipun kandhut ibu Nawa Candra Dasamuka. Nawa Candra Dasa Hari nek kuwi aku ngerti. Kowe ngawur sih to iki. Nawa Candra Dasa Hari, Nawa kuwi 9, Candra ki sasi. Dasa ki 10 hari dina, sangang sasi 10 dina. Lah niku lho. Goblok ku ta kowe iki. Kok niku menungso niku dilairke wujud keadaan urip. Heeh. Urip niku napa? Urip ki iso ambekan. Sik to, kabeh-kabeh kok kleru. Ya Sampeyan sesuk Aku iki nek jawab meni wedi lek kleru ngene iki lho. Sampeyan sing spesifik urip ambekan, cah cilik yo ngerti nek urip niku ambekan. Bener to, P. B. Urip niku napa? Urip ki iso obah. Kabeh nek urip ya mesti obah. Sampeyan nggih nalar lho, Pak. Pak, sampean kudu menangan lho bengi iki lho, Pak. Aku gah lho, aku nek sampean kalah lho. Lah pangertenku kuwi kok. Nek jenengan pengen ngerti artine urip, sampeyan kudu goleki kayu gung susuing angin banyu perwitasari sangkan paraning dumati kiblat papat lima Pancer. Pandawa. Salah ternyata aku. Gampot jalan tenan kok. Iki lho sampeyan kudu paham. Sik, sik kita balekne anu, coba Ndro. Kuwi omong urip, urip ambekan salah. Obah ya salah. Nek miturut kowe urip ki piye? Lah mulane ngaji. Lho, lah kok ngerti alif bata ana pira? Nate ngaji napa mboten? Alif bata akeh pira? Alif ba ta sa. Lah, 30 termasuk lam jalalah, Bos. Wis tak iwangi. 30, Nggih. 30. Alif bata ana pira? 30. Niki ketara tau ngaji. 30 ndul gundul. Alif bata niku 3. Alif ba ta sa jim kak kok dadal. Sing takok sak jim hahok sapa? Kula niku takok alif bata niki wonten pinten? Lho, Diitung ora ngandel. Alif ba ta sa. Sing takok sak i sapa? Alif ba ta akeh ana 3. Lah, ngono lho. Iya celuk koclok. Ngaji lho, mbahe diceluk koclok. Mbah, Pak, mbah. Hubungane apa urip karo alif ba ta iki lho? Lho, jenengan nek pun ngaji mesti ngerti artine urip saka huruf hijaiyah alif fathah a, alif kasro i, alif doma u. Diwaca A I U. A I U tegese. Aku iki urip. Tenan tiba TB nggih pinter ya, Bos, ketoke gundul ngono kuwi. Paham lah mboten? Nek ora paham dicatet, aja meneng ae. Mbok yo sekali-kali ana pulpen isine mek rokok tok niku lho. Dicatet. Alif fathah A, alif kasroh I, alif domah U. A I U. Artine aku iki urip. Urip kuwi asale saka sapa? Urip kuwi asale saka apa, Be? Saka apa? Lho kok takon aku, sampean tak takoni kok takon. Sampean tanggapan ping 12 kok mosok urip asale saka sapa ora ngerti. Urip kuwi asale saka Gusti Allah. Halah sing ngomong sapa? Lho, ya bener to, Salah Be. neh to. Salah neh aku jawab selalu salah. Gusti Allah niku maringi tapi enten lumantare. Lumantare saka sapa? Sapa? Bak fatkaba, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca? Babi bu. Yang Urip kuwi asale saka babi bu. Yang Babi, Bu. artinya B. Bapak rabi ibu. Iya. Ngono lho. Catet ya, Be. Catet aja kok ngene lho. Lho. Kena gawe goro-goro paling gak ndek bahan lho. Iya su. Oh, urip ki saka asale saka Bapak Rabi ibu. rabi Bibu. Bapak rabi ibu. Pun paham dereng? Paham, paham. Alif bata ana? 3. Lah, ngono. Oh iya. Iso takoni karo Mbak Sukron, "Kok alif bata piro?" 3 lho, Pak. Oh, dalang edan mesti ngono. Lah, urip kuwi diwiwiti saka kapan? Lah, urip kuwi diwiwiti saka kapan, Be? Ha, urip diwiwiti saka kapan? Sekolah lahir. Allahumma lakasumtu wa bika. Kowe ndalang kene, cuk, aku salah terus kan mau. Aku jawab nek bener lho kan mau. Sampeyan ditanggap ning kene ping 12 kok Bos, aja gelut, ah, Bos. jawab. Apa gantian apa piye bayarane? Aku ki lek aku jawab ki ora anu lho, aku yo mikir ning salah terus. Lho, salah sapa sampean ra gelem sinau? Aja mek ngapalne wayang tok, akhirat kuwi dipelajari. Hablum minannas, hablum minallah. Sing artine, Be? Apa kuwi, Bos? Wis pokoke ngono kuwi. Oh, Lah, lek miturut kowe. Lho, kok miturut aku bayarane akeh sampean kok sampean takon terus. Lah, kuwi gaweane ya abot re, Be. Dalang 50.000, 50.000, nek 50.000 tak jelasne. Iki lho dhuwit. Oh, cari lho. Yo. Ah, ngono lho. Jir Basuki iku mawa bea. Aja main njaluk ilmu terus sekolah wae bayar kok. Sampean merguru ora bayar. Mulane sesuk aja ngejak aku neh, ndak sampean kelangan 50 ngono lho. Lah, kuwi ape melok sapa? Eh, iya melok Pak, melok. Balekke lek mana? Duit 50. Lho, sampean ikhlas ora? Ikhlas. Lah iya ikhlas kok dibalekne. Oh iya wis sak karepmu. Lah iki ya 50 iki. Alah cerewet. Ki mau urip ki asale wiwite Urip niku asale saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. Diwaca tatitu. Urip kuwi diwiwiti saka tatitu. Ha. Yang artinya Balita nganti tuwa. Oh, tatitu ku balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengno urip. Lah, wong urip iki kudu golek gendaan. Dadi lah. Cangkeme elek to. Mayang ke dhuwit 50 ning Dang Sewu. Ah, saja nih. Mas Kangko. Apa? Nyuwun sewu, ampun sah dipercaya omongane TB. Lah, ngapa? Wong niku nek kakean omong niku padha karo kaya wong edan, tong kosong berbunyi nyaring. Jane jawab aku wis bener Bener, kabeh. nggih. Ning aku disalahke terus. Arep mirang-mirangke. Berarti kowe kakean omong. Kakean omong Tong kosong berbunyi nyaring. Apa-apa nek kakean omong Kaya wong edan, kaya wong stres. Diam itu adalah emas, kunci wis kuwi. Diam itu adalah emas. Tong kosong berbunyi nyaring. Nyaring. Wong nek kakean omong kaya wong edan, ora enek isine. Wis pasti. Pasti, Mas. Deal ya. Deal. 50 tak balikne nek ra trimo. Diam itu Mas tong kosong berbunyi nyaring. Wong nek kakean ngomong kaya Kaya wong edan, niki pun pasti. Kaya wong kenthuk, Wong gendeng, wong gendeng. Wong petuk, wong sampel. Jenengan dalang jam pinten? Jam 09.00. Ngaten niku tugasnya napa dalang? Omong. Omong dhewe ngaten niku. Ya nganti jam 4 esuk. Lho iya, piye. Jam 09.00 nganti jam 4 esuk. Heeh. Omong dhewe. Iya. Diam itu Mas tong kosong berbunyi nyaring, wong nek kakean ngomong kaya wong gendeng. Sampean ngomong ke jam 09.00 nganti jam 4 ngomong dhewe. Syarat cirine wong edane apa, Mas? Cirine wong edan ki omong dhewe, disauri dhewe, uda mlebu pasar. Iki omong dhewe, disauri dhewe. Bengi iki wong ngesang nanggap dalang gendeng. Sik ta, Wi. Cirine wong edan apa? Omong dhewe, uda saba pasar. Nyuwun sewu, Mas, jenengan nek adus ngaten niku nggih damel blangkon, beskap, jarik ngaten? Ya uda ta adus kok. Uda. Uda. Apa? Syarat kedua terpenuhi. Heeh. Nek jenengan nek tumbas terong bayem ngaten niku teng nggene toko bangunan? Ya ora to, cluk kok cluk. Lah, teng pundi? Nang pasar. Sampeyan sebuah pasar. Sapa pasar? Tiga syarat terpenuhi. Wis jelas gendeng sampean iki. Hah? Eh, ngaku apa ora? Nyapa? Edan to sampean. Ya ora masalah. Aku wis krasa nek arep mau edan iki mau gendeng-gendenge ora apa-apa. Tapi jenengan ngaku mboten? Ya ngaku. Ning sing edan, sing gendeng ora aku tok. Sapa? Ya, Gok. Ngerti wong gendeng kok ditabuhi. Sinden ngerti dalang gendeng yoga yogane ya gendeng kok disindeni. Dagelan ngerti enek yoga dalang sinden gendeng kok dagelane ndagel, berarti kowe termasuk gendeng. Ya ora dalang, sinden, dagelan karo yoga. Lah, Mbah Lurah, Lah, Mbah Lurah piye? Mbah Samsuri Mbah Samsuri. Bebek. Gendeng. Kuwi ya bijaksana soalnya gelem nglumpukne wong gendeng-gendeng. Mboten, sampean ngakoni pura nek edan? Hah? Mbok ngakoni pura nek edan? Ya ora no. Tenan ra ngakoni? Ora, iki pakaryan ki gaweanku. Tanggung jawab apa, Be? Tanggung jawab. Dalange kon ngomong, kon ngoceh sewengi paribasane. Dadi mboten ngakoni. Ora ngakoni. Sampean tak takoni. Takoni apa? Ana bocah telu jenenge Eka, Eko, aku. Iku edan kabeh. Ah. Eko wingi ditambah teng rumah sakit jiwa, waras mulih. Ah. Eka waras mulih, Eko waras mulih. Sing seedan sapa? Aku. Oh, ngakoni ngono lho, kok iso ket mau mbok omong ora usah bulet. Lho lho, sik sik. Ngono lho, Pak, mbok ngaku ket mau lak bar to san. Dadak A I U E O niku. Ya sampean piye kok ngendika piye to, Bos? Bos sampean iki lho. Ana bocah telu gendeng edan. Jenenge Jenenge Eko, Eka, aku. Ah. Eko niku gendeng ditambah teng rumah sakit jiwa niku waras mulih. Sing Eko ditambah nang rumah sakit jiwa waras mulih. Mulih. Sing seedan sapa? Aku. Lah iya, ngono lho, ora gelem ngakoni ket mau. Aku maksudnya dulure Eka karo Eko. Eh, aku sapa to? Sampe sing edan sapa? Aku. Lah lah. Sik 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 sik, pun kok kula uruse, Pak Kangko. Weh, Aku dulu ngono, aku kan mau seneng pener blas aku. Sakarepmu BTB. Aku ra omahku Blora, Jawa Tengah. Ah. Untuk wilayah Kediri aku kan ndak ngerti, ora paham. Ah. Aku mangki ning dalan kepethuk bocah awake kuru gek sirah iki apa ki gundul ngene iki. Tak tekoki kan, "Pak, nyuwun sewu, badhe nyuwun pirsa sing enten wayange niku pundi?" "Ora." Tak tekoki, "Niku lho dalange Pak Kangko, Mas." "Ora." Bareng aku rada maju sithik 100 meter ana wong wedok. "Mas, nyuwun sewu, niku bocah edan. Apa kowe mau ngerti?" Kok cirine wong edan piye? Eh? Kenapa kok wong edan? Lho, dijawab iki ora ngono Oh, kuwi. nek takoni apa ae jawabe ora. Ora. Kuwi wong edan. Wong edan. Kowe apa ngerti? Ngerti. Ning gone pos kamling mau to. Lah sampean ngerti, Bos? Ngerti aku yo anmu. Eh, Lek, kowe ngerti apa ora ki mau ngerti? Ngerti. Lah kowe ngerti bengi iki tanggapane pira? Ora. Lho, ya kowe nek ngono. Kowe dhewe sing Lah kowe dhewe karep ngono kancane. Kowe lho wis ora usah baca 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nyampel setunggal tak nggih. Oke, boleh. Lho, lah kowe ngerti iki? Iso apa, Pak, niki? Eh? Ngerti apa ora? Mboten. Lho. Mboten. Iya. Mboten aku. Mau kan ngomong piye? Ora, iya Oh, iya. Bener kowe ndul, kowe ndul. Sing ndi sing mbok pilih? Burine Lho, ngerti niki ora? Ngerti no. Oh ya wis ngerti. Kok iki? Ana Yope, Niki, ana Wiwi, ana Mayang, ana Dita. Heeh. Nah, Kok ya pas lek mau golek sing rondo kowe. Nggih. Loh, piye to, Pak? Rondo niku status. Heeh. Tapi aslinya dia tuh memang tidak berkehendak untuk menjadi janda. Untuk Niki berpisah. kahanan. Heeh. Sing penting ora nglakoni apa-apa, niku wis apik ya to, Nduk. Dijogo ya. Apane? Ya maksudnya paling gak marwahnya sebagai seorang wanita itu dijogo kaya buah iki. Nduk, Nduk. Kowe kok milih Eh? Wiwi ku nyapa to, Mas? Kowe kok milih Wiwi? Yo kan sing apik dhewe cah iki lho, aku tukar tambah karo bojoku to mbok Vario siji wani lah aku. Lah kowe montor grene kreditan lho kok dadak arep mbok tukar tambahke. Gendong, Mas. Mong aku mbakon bayar. Oh, bayar piye to? Aku tau kon gendong bayar. Iki kan pas. Iki mah kowe ngerti ra? Apa? Ngendikane Buwa mau. Apa? Bu Widowati ngersake Pramen ketoprak. Paham ora kowe? Ketoprak. Lho iya no. Judulnya apa? Ya? Judule iki Damaru lan Ngeratu Minak Jinggo Edan karo Kencana Wungu. Pemainnya sapa? Pemaine rasa kakek ya wong telu iki ae, wong tanggapane murah kok. Iki salah kon iki. Sing njaluk sapa mong? Sing njaluk Bu Kamituwa, Pak. Bu Kamituwa, Bu Widowati. Widowati. Oh. Kowe dadi apa? Aku biasa no, nek koyo ngene iki paling yo bambangan. Dadi Aku dadi dayun. Dayun kok Bambangan, Bambangan itu Damar Wulan. Loh, gak bambangan kok iku. Aku jadi apa? Damar Wulan. Ora, Damar Wulan kok gundul. Kaya Minak Jinggo ya? Minak Jinggo. Terus iki dadi Kuwi Kencana Wungu. Damar Wulane sapa? Lho, Damar Wulane Pak Kangko, mergo gagah dhuwur bagus. Saged ketoprak mboten? Ya iso. Lah ora percaya aku. Saged ketoprak? Iso. Yai Bani Madrim. Lho, jenengan aja omong. Nek omong kula niku percaya wirogo, Wicara. wirogo utawa Ekspresi. Ya bersikap cara mlakune cepi-cepi nyuwun nyuwun sewu nyuwun sewu nyuwun sewu. Jenengan jumeneng jumeneng jumeneng. Ngetoprak koso. Ha. Aja dicekeli ngene. Damar Wulan kok nyekeli ngenean. Piye piye? Sikap sempurna. Ha. Dodo dibuka. Jeplang tangan. Bokong rada ngedit sithik. Nah, pun mlaku. Lah wong kudu ngising. Saged nggih? Iso. Ceritane niki Ah. mangke awake dhewe Minak Jinggo karo Damar Wulan teko teng ngene Kencana Dayun Wungu. aku celuk Dayun. pojok. Oh ya Dayun teko ning Kencana Wungu. Ning gone Begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku, terus ngambung aku, tapi aku etok-etok gelem. Moh, kowe moh. Gelem aku. Eh, Kowe iki moh kok gelem. Lah, aku gelem nek diambung. Lho, lah kene kok gelem. Lah ayo. Tapi kon ngambung tenan. Yo ora lah nek. Engko ngidoni lah, ngidoni. Wis pokoke aku tak rayu gak gelem, kene wis melayu. Jaluk laporan ning Damar Wulan, kowe seneng karo Damar Wulan ngono ya. Iya. Berarti ceritane ya. Nggih. Insyaallah. Yuk, iso ra we bendrong sik jogete. Ah, anu disarep ora? Ya disarno no. Piye, siap nyar piye? Yuk. Tururuk no lho, Bre. Nyarno iku sesek to modern iki. Lho, lah nyari ya biasa rene Nyar halah halah, aku ketoprak lawas. Konjuk para tamu kakung sing kreatif. Lho, lah nyarne ketoprak yo ngono kuwi to, Be. Lah siaran dhewe opo kok nyun kagunging paksami sugeng pinanggih kan ketoprak iku cara lawas. Lho, lah aku dene Iki rodok bonafit, Pak, nggih. Oh, rodok modern. Lah, rodok modern. Piye? Perhatian pada Bapak penumpang semuanya, selamat bergabung dengan Ketoprak Dwi Jolaras Indonesia. Bapak, ketoprak ini adalah ketoprak yang bebas asap rokok. Juga ketoprak ini akan ditempuh dalam waktu 3 jam 40 menit. Iki pramugari yo, Cuk. Eh, iku kaya pramugari iki kok. Nah, iki. Kira ora tau numpak pesawat aku. Ayo, ketongane, Mas. Eh. Kowe iki iso tenan lho, Be, aja ngawur-ngawur, aja iso-isonan lho iki. Iku aja. Tabuhe, tabuhe, tabuhe. Lah kowe nek gak ngerti yo. Lho, kok iso kuwi to? Ini Mas, Mas duduk, Mas duduk. Oh. Piye piye? Piye? Mas, nek kentongan kuwi tabuhe cilik. Soale iki kentongane wedok. Lah nek iso wedok. Nek tabuhe sakmene. Sakit. Tabuh. Ngono lho, bayang lho to. Ku iso bayang lho ora? Sampe lho. Ya. Tabuhe sing cilik, tabuh gedhi lho sakmene. Ngene. Aduh, aduh. Ngapa-ngapa kowe iki diwene kok ya ora matur nuwun to, Be. Kok ya dipasne. Pasne apane? Lah mosok ngene iki digawe kili ta, Pak? Dipasne iki lho, sampe lho ukurane. Gede ke gede, cilik ke cilikan. Sing pas. Lah iki lho, iki lho, iki lho. Nah, iki pas iki. Iki nek subuh sakmene iki. Heeh. Yo. As-salatu khairum minan naum. Syarat, Bro. Lah anu kowe dandan sik no. Kowe dandan sik, kowe menak jinggo iki dandan sik. Minak jinggo nyapa nggih dandan? Lho, dandan minak jinggo kok dandane kuwi ya elek, minak jinggo kok ngono kuwi kok. Iki apa-apanan iki? Eh, minak jinggo iki dandan BTB iki kok. Minak jinggo gak ganteng to? Eh, ora, minak jinggo iki elek kok. Mati kowe iki ra iso ilang EB. Ganteng barek ya? Mosok ganteng? Lah, ora percaya. Sik. Piye, Kocok, piye? kocok, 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 Oh, kocok. kon dandani Mbak Dwi sing Tak paham. dandani kene, Mas. Ben ganteng kok aku ben seneng. Ono demit, ono demit. Lho, apa makmu dhewe guyu? Jare ngono ki ben ganteng kok aku ben seneng. Ben buari bagus lho, Be, iki kok. Nyapa lakone minak jinggo berarti lho. Eh, jalukane Bu kami sepuh kok. Cengklok, cengklok tak tewapuk pisan lho. Aku lho isin karo bojoku ngene iki aku. Lah nyapa isin? Rasa isin, wong ganteng kok isin. Ganteng Be iki kencana wungu ra kur-kur. Kene. Iki amene. Rumasamu ndas kuwi lato-lato lho. Tak jebret kene nggo ukuran. Ayo. Keprae ndi mau? Ya ketengane iki, ngene iki. Sing kentongi sapa? Jenengan to, Pak? Jenengan to, Pak? Ngene. Nah, oke. Nah, Dayun. Iso ra ada sik. Wau to kacap kacarito. Eh, kok jong klenteng aku berarti. Nyai Arjuna. Kok klenteng Pak, Pak. Piye? Piye sik? Nyai Arjuna, pon Kakang waspadakno Yayi. Joko klenteng. Eh. Minak jinggo sikile, sikile. Eh, minak jinggo sikile. Gejek sitok. Lah, sikil sing tengen diangkat. Lah. Ini Iya. omongane piye? Wis. Omongane piye? Dayun. Ayo. Nyawo lurae. Ayo. Rai. Aku iku. Aku iku. Iku ku aku. Iku ku aku. Goblok. Gak, gak. Ben ora teles. Kowe iku cerewet ngurusi minak jinggo iku. Eh sirane dikai sotek ya. Ya mending ngono kuwi. Dayot. Susuran. Jono susu. Eh, koyo eling-eling soto mau aku. Gawe to. Iki susurane be. Anu, apa jenenge sing lagu sedih, sedih. Sedih. Luntur, luntur. Telutur kok. Ya, Telutur kok luntur. Telutur. Sedih apa, Pak? Telutur, Mas. Iki Sikile lho, sikile lho. joget kok kiprah apa ya? Wis mati kekunci dhewe. Eh, atek. Apa? Kekunci sik aku dhewe. Alah, yo iki kok yo. Iya. Ayo, Jawa lorae. awake dhewe wis teko ning Ojo, ojo. Biasa wae. Kelingan aku. Kelingan apa? Tonggoku mati diringi ngene iki ya. Eh, biasa wae. Ayo. Jawa lorae. Wis teko iki. Eh wis teko taman ke. Wis teko taman. Ayo. Jawa lurae, timun sigarane lurae. Ayo bangun negarane. Ngetan bali ngulon. Apa setyane kelakon? Sarip tambah asa lurae. Dadi wong urip jok gawe gelo. Sriwuning mustika Tuban. Nek ra penting ora sawi anak. Ayo. Jawa lurae. Gatel irungku. Pari kesit jumeneng ratu lurae. Sakit hatiku wong ayu. Akencana wungu. Bocah kok denok deblong. Jawa lurae. Aku ora nyeluk kowe. Oh, gandang nyeluk-nyeluk lurae. Kangkong. Eh. Dayun. Yo aku Kencana wungu. Kencana wungu. Sikile yo. Rada maju. Lah, Tekane ning papan kene kencana wungu. Rada bungkuk titik. Aku. Wong ayu. Waktuku kecil aku tak tahu yang mentil mungkin. Ku kira pentil aku sentil gak tahu ya pensil. Hahaha. Samsuri. Dayun. Dayun. Dawa lurae. Mau ya aku nek sing nangkep karo Samsuri. Manuta dadi bojoku ya kencana. Gandrung lurae, gandrung lagu sing modern lurae. Iku lho, ancang-ancang lurae. Ayang-ayang. Ayo. Sambil nadene Mas. Ancang-ancang sing ngambil nada lho, Ki. Nada-nada. Cowok-cowok ya nadane ya. Duh, dewa-dewa. Iya. Piye cocok ora? Duh, dewa-dewa. Lho piye? Ya ngono kuwi lho, Be. Terusane piye? Raja Kucu ing Cemara. Lho, Duh, dewa-dewa ne asma ning asmara rajang pucu ing cemara. Angin kang teka sasat gawa gending tresna. Ora sakit. Kecal wungu. Dina iki kowe manut karo aku ya wong ayu. Emah aku emah. Manut karo aku tak pek bojo ya wong. Emah. Mang sikat mawon lurae. Sik to tenang. Pemanasan. Oke lurae. Gelar kloso. Eh, Eh, dawuh lurae. tengah tegalan lho. Neng-neng ae. Manut karo aku ya wong ayu. Rupamu elek aku emoh. Lho, sing goblok iki kowe. Ora iso. Wong aku seneng karo kowe, kowe kok ora seneng. Lah wong kowe elek kaya ngono masa aku kudu seneng. Walaupun elek tapi kan aku melarat. Lho, Sugih lurae. Manut ya karo aku. Kedah wong ayu. dipeksa Aku wae. ora seneng karo kowe. Rukun Islam. Eh. Mas, Kang Mas. lima puriki. Mas ya. Bocrok kocrok gandrung Gandrung kok tembake religi iki kok. Religi. Ah, guru sing apik apa? Guru sing apik. Ya liyane lak akeh. Slendro apa pelok? Pelok. Pelok melok abahe lho, Iki lho Dik. pelok. Pelok iki pelok iki sing iki malah aja pelok bareng. Padha wae. Oh iya toh? Bareng karo 6 padha ta? Waduh, iki kuwalik lek noto. Neme karo nek kono. Ya ning tawang ngono ya. Lah rasa cerewet. Oh iya. Damar wulan rong metu marai minyak jinggo. Pamintaku lho, pamintaku lho, Bek. Duh wong ayu. Ayo Mas yo. Papucane ngati. Manut yo wong ayu. Ayo to. Ayo. Lho jailmu ngono, Bek. Wong aku ora seneng karo kowe kok mbok peksa ta? Lah sing goblok kowe karek nampa wae kok ora gelem. Sithik mboko sithik, Bek. Wong ki ra melu ngetokne, sing ngetokne tresno kuwi aku. Tamponen ya wong ayu. Ma, Cepet-cepet sawone. ngerti ora? Aku ya ora seneng karo kowe. Sepet-sepet. Aku senenge karo Kakang Damar Wulan. Damar Wulan kuwi Iya. apa? Kena kencing manis saiki. Kencing manis, kurang manis tambahi gula asli. Manut to karo aku ya. Emah, Nyapa? Mancing manis, kurang gilani kaya ngono kok Kaya kirek aku lho. Manut ya. Manut karo aku. Panjenengan mbok purun mawon Kencana Wungu. Ripin, ripin, Jun. Nyuwun sewu Gusti Kencana Wungu, mbok panjenengan menika welas kalih Gusti kula, insyaallah tresna sithik. Dayo no ngerti insyaallah iku apa? Apa dayo ni mualaf ngono piye kok? Ketoprake wis mualaf iki, Be, wis mualaf. Pun panjenengan mang tresnane kalih Gusti kula. Lah wong aku ora seneng, mosok kon seneng? Ya emoh aku nek dipeksa kaya ngono kuwi. Kowe ngerti apa ora tekaku ning Taman Kaputren kene ana limang perkara. Taman apa? Kaputren. Iya, limang perkara sing nomor 1. Kuwi maca Quran sak maknane. Nomor 2, Wong kang soleh kumpul ana Tombo ati wis lho Iki bar ngaji kanthi ta jane. Manut. Oh. Piye kok piye kok? Kaya ngene. Ora usah marahi. Ya. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayo gelenggot, ayo. Iya ya pinter. Niki lho, kula padoske nggen lurahe. Mojok-mojok ra apa-apa. Lurahe, pun kula padoske nggen. Lurahe, lurahe. Lurahe. Sumu, Sumu. Manut ya. Emoh. Ayo to. Aja kaya ngono. Kencana wungu. Emoh aku emoh. Tuk tuk. Kae lho sing keprak kae lho. Pun kula cegate mriki lurahe. Yen tak gawe cara halus kowe ra gelem lagi karo aku, apa kudu tak rudha paripeksa ning papan kene? Manut. Kakang, jenengan tulungi kula. Sopo sing godho karo kowe? Nika wong elek. Rupane kaya Lho, kaya apa elek kae? rupane elek lho. Kowe lho. Kayak gundul. Kowe iki lho gundul sing diomongne anak iki awakmu. Gundul. Sing ganggu kowe Aki, Aku. aku, Ding. Ndase kebul-kebul nika. Nyapa? Kowe wani tetulung marang Kencana Wungu sapa kowe? Eh? Aku Damar Wulan. Wong lanang sing ditresnani karo Kencana Wungu. Hahaha, tidak bisa. Bisa. Bisa, Ding. Kencana Wungu iki calon bojone Minak Jinggo. Kowe kudu pedhot karo Kencana Wungu. Pedhot karo Kencana Wungu. Ora iso. Si keparut kurang to. Si keparat. Sekeparut iki parut raimu yo. Oh, gelangsaran perang be iki perang iki, bar iki perang yo. Manut pedhot karo iki ora? Ora bisa. Ora bisa. Ora bisa. Bolo-bolo, buta. Yo, ngadeg kabeh, ngadeg kabeh. Ora nek. Ora iso golek bolo. Kabeh iki wadya balaku. Minak Jinggo ora di bolo blas duwe. Ora duwe. Yun, Rangkit sama. Kae wedi karo aku. Emah aku. Hei. 150 pen. Rangkit. Rangkit. Pasar. Ora iso, bayarane do 500-an. Sing bayar aku. Sampean tresno karo Iya, Mbok rewangi pecahing dodo utang ludira. Iya. Paribasane sedumo bathuk senyari bumi. Oh, bener. Bener. Ora mentol karo muni kuwi. Dadi sampean tresno ora ana wanita liya kejaba kencana wungi. Iya, bener. Oke, ra apa-apa, pek-peken. Aku tak golek dhewe. Lah. Ayolah, entuk sing gemoy, entuk sing gemoy. Atak gendeng, kemana-mana. Eh, kae kuru, iki entuk lemu. Hihi, hop. Loh, lah. Wong ayu kate balung pakil tuyut tuyut. Sik. Bebe, lah kok mbok pilih iki sapa to, Be iki, Be? Eh? Iki sapa? Aku milih iki. Loh, lah kok kowe milih? Lah kono wis tresno karo kencana wungu, bojone dalang tak pek genti. Terus aku ora mbok perjuangke. Nyapa? Kok terus kaya ngono karo aku? Ih, bojomu nesu lho. Ya mau gak oleh. Bojomu nesu lho. Gak oleh. Bojomu. Ngerti ora? Bojo kuwi paribasane garwa sigarane nyawa. Terus Aja meneh kok dipek. Dilirik enes. Lagi dilirik wae lara atiku. Kuwi bojoku lho. Lho sampean milih iki yo. Aku apa salah? Iki mantan di dalam cerita. Kok wedok kuwi dilarani atine ra apa-apa, ora dikei blonjo, ora dingoni ra apa-apa ning siji. Apa, Mas? Aja nganti diloro ati apa meneh dimadu. Sakit hatiku. Ya jeng kepletot wungu. Kencana wungu. Eh, sampean milih iki ora? Sampeyan milih ndi pun sakniki anu. Loro-lorone. Ora iso. Pilih salah siji. Iki apa iki? Iki. Pilihane beda. Cekoke bukti tresno tenan karo bojone apa ora, Mas Kangko? Tresno apa ora karo bojone sampean? Ya tresno karo bojo. Upama sampean ana kedadean apa karo bojone sampean, sampean Tanggung jawab. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Umpama bojone sampean dicolong wong njaluk tebusan 200 yuta. Sampean piye nek nglakoni? Kamangka sampean ku bangkrut, ora duwe apa-apa, mobil nyewa, omah ngontrak. Carane piye? 200 juta akeh men no. Ayo kudu jare tresno karo bojo. Lah pas ra duwe dhuwit, nek duwe dhuwit ya tak tebus, pas ra duwe dhuwit ya bingung no. Ah, dadi ora tresno. Lah nek kowe tresno karo bojomu, Tresno. upama kowe mlarat-rat ora payu tanggapan, omah ora duwe apa-apa, mobil gak duwe, omah ijeh ngontrak. Bojomu digonjak wong, diculik wong njaluk tebusan 100 yuta. Piye kowe? Tak nyang no. Lho, lah sik sik. Lah bojoku sadurunge rabi karo aku 350 budal kok. Apa meneh kok 100? Lah bojomu ngopo mbiyen? Biyen ning gang 1000. Oh lah iya iya. Dinyang, Pak. Oh iya, aku ora tau nyang-nyangan masalahnya. Wong Pak Kangko ki piantun sing bijaksana, Mas. Iki mung cerita iki mau Cerita. pramen suwunane panjenenganipun Bu kami sepuh. Niku lho, Pak. Pak, niku lho, Pak. Ini aku lebih di atas pentas itu milikmu. Hidup aku profesionalitas. Ini nggo tanggung iki kabeh milik umum. Monggo bapak-bapak sing berdiri. Iki sing kontrol iki kowe, jangan mengartikulasikan sing kaya ngono kuwi. Iki ngono galane tak dalang iki. Ya.